Mak info iki lho, JLS Serang Sumbersih dadi gendang sacet rene mak ya, gendang digias diagendakan. Lah iki pokoke teko Serang perapatan Serang JLS Kengetan engko sampean teko iki perapatan Peh Pulo iki mak ya. Wi mung lek ngiri teko Desa Sumbersih Pangreja Blitar. Lek sampean ser neng Pantai Peh Pulo, lah wi mung sampean jenganan. Lah dalane Peh Pulo ya ngene iki. Ya ngene iki mak ya dalane. Ya piye ya? Lah sampean kabeh iki lek rene iki pokok aja musim udan. Lah lek pas hari-hari udan terus sampean rene ngono beh dalane ya jan es krim tenan no. Pokoke selama minggu-minggu udan apa ora, lek terang ya rene dalane ya ngene beh. Jane iki lek pokok terang dalane ya penak mak. Mobil barang ya masuk rene ya iso. Tapi lek udan ya lunyu mergane kan cor kiwa tengen to mak iki, cor kiwa tengen terus cor-corane iki ya akeh sing rusak ngono lho. Dadike pas sing rusak wi mung dalane ya mlekuk, lunyu ngono lho mak ya. Beh, ya lek ra udan dalane ya wis ses mak ya. Jane Pantai Peh Pulo iki mbiyen ya tau viral mak. Lek enggak salah ya kurang luwih tahun 2008 ning 2010 paling kira-kira. Kuwi ya viral, tapi ya piye ya krana sik anyar ya akses dalane sik ngene iki sik cor ngiwonengen. Lah selama seprono seprene mungkin cor ngiwonengen iki ya urung tau didandani dadi kan ya wis semakin rusak parah ngono mak ya. Ya lek Pantai Blitar sing terkenal pancen Serang karo anu Tambakrejo mak biyen saurunge nek JLS. Saiki nek JLS ya pantai sing kulon arah JLS iki saiki ya rame kabeh malah terkenal. Contohnya pantai apa jenenge Pantai Serit, Pantai Pudak dan lain sebagainya. Lah iki ya mungkin dilungkas iki ya muga-muga ya terkenal terus mungkin ya akeh sing rene ngono mak ya. Iki tak dudoi akses dalan menuju Pantai Peh Pulo sing roh tak dudoi. Lek mbiyen angel mak dalane liwat Sumbersih dadike Sumbersih sampai Pangrejo sampai dalan perapatan Peh Pulo kemeng lho JLS kemeng lho rono kan yo angel to ketambahan iki rene iki yo angel kurang luwih teko perapatan JLS Peh Pulo iki lek ning Pantai Peh Pulo yo enek 2 kilo kurang luwih 2 kilometer lah iki dalane ngene iki yo rada terang tapi sik yo piye yo sik udane dik ngenane paling yo sik nyembong-nyembong ngene iki yo penak angel ngene. Lek mobil jane liwat kene ya wis iso mak. Ya mungkin lek pas simpangan ngono ya kudu mlipir-mlipir golek nggen sing rada amba ngono mak ya. Dalane pokok terang jane ya wis